Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. La hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Hadratal mukarramin, para alim, para kiai, para sesepuh, terutama dumateng sedaya masyayikh an-nahdhiyin, masyayikh pengasuh pondok pesantren, ugi dumateng sedaya pengurus cabang NU baik kota maupun kabupaten yang sangat kami hormati dan kami muliakan, juga kepada segenap pengurus MWC atau ranting yang mulia, juga pengurus Muhammadiyah mulai dari tingkat kabupaten sampai ke desa-desa yang sangat kami hormati. Alhamdulillah, terutama dumateng konco-konco Jam'iyah Pengaosan Kitab Hikam rahimakumullah. Alhamdulillah wa syukrulillah. Kula kepanggih kali panjenengan malih berarti kula tasih urip. Lek jenenge wis urip niki berarti kula selalu mendapat bantuan saking Gusti Allah akan nikmatul ijad seperti pengajian-pengajian yang telah lalu. Bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik ingkang kula hormati, shalawatullah wassalamu mandar muga tetep katurake dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mandar muga angsal barokah. Pengajian kitab hikam pada kesempatan yang kesekian kalinya inggih menika tutuk dateng nomor 106. Monggo ingkang ngasta kitab saha pulpen kita nyimak sareng-sareng, mandar muga wonten lerese. Lek wonten salah mandar muga saged dibenarkan. Bismillahirrahmanirrahim. Idza waqa'a rikalane tumiba mingka saking sira dzambun apa dosa, dosane niku ala hasabi makomika ing atase milang-milang makomi sira. Fala yakun mongko aja ana, niki jenenge nahi ghaib. Mongko aja ana apa wuku udzambi, aja ana iku sababan dadi sebab liyak sika kaduwe makangge putus asae sira. Ayak tadi tegese natrapi apa wuku udzambi yak saka ing putus asae sira. Putus asa min husulil istiqomati, saking hasile istiqomah. Napa sing dikarepno istiqomah niki? Ai iktidali ahwalika, tegese jejeke pira-pira tingkah sira ma'arabbika sartane pangeran sira. Bi antak takida den gambaraken kelawan yen to nekataken sapa sira bisa babi suduri dzambi kelawan sebab metune dosa, nekataken anna usulal istiqomati ing sak temene hasile istiqomah laka kaduwe sira iku mustahilun muhal. Krana wis duwe anggapan husulul istiqomah niki muhal, fayahmilu mongko ndorong ngelemaken ngarahaken ka ing sira apa zalika mengkono-mengkono i'tiqaduka ala taati ghairihi ing atase nglakoni liyane dzambun minadzunubi bayane pira-pira dosa. Wa hadza utawi iki i'tiqad ghalatun iku keliru. Bapak-bapak ingkang kula hormati, kula kali panjenengan niki manusia biasa, tidak akan pernah terlepas dari yang namanya perbuatan dosa. Dosa niku sesuai dengan makom yang kita miliki. Pangkate sampean tutuk pundi, ndek mriku sampean juga punya dugaan kalau saya berbuat seperti ini adalah dosa. Artinya ketika panjenengan mboten tutuk nang setunggale tingkatan, yang mana di situ ada erak dosa, ada erak ganjaran, terus sampean ngaku
rak dosa lan ganjaran niku kaya iku, lek mboten kaya ngono mboten dosa, sampean ki mboten oleh ngoten niku. Saniki contoh dosa yang ala hasbil makom niku. Kaya Nabi Khidir. Nabi Khidir niku wong ndak duwe salah ndak apa, moro langsung dipateni. Ini kalau tingkatan orang seperti kula kali panjenengan, maka kita punya anggapan itu adalah dosa besar. Tapi tidak demikian dengan Nabi Khidir. Nabi Khidir punya keyakinan perbuatan ini dianggap tidak dosa oleh Nabi Khidir. Walaupun di sudut yang lain dianggap dosa. Lulek pun kelasé Nabi Khidir, mateni wong kelawan cara koyok niku wau mboten salah, karena memang sudah sampai kelasnya. Tapi lek ndak tutuk kelas, ojo ditutuk-tutuk no. Allahumma yarham Gus Ud Sidoarjo. Niku menurut ceritanya kula mboten semerap, mungkin niki ada kekeliruan ing dalam cerita kula. Kula mohon maaf kepada seluruh kerabat atau santri, bahkan simpatisan dumateng beliau. Bahkan ini saya mendengar cerita dari paman saya sendiri. Gus Ud niku sering ndelok kesake wong langsung njaluk dhuwit. Njaluk dhuwit apa? Ambek ndelok sake terus digrayai dijekik sake. Itu menurut Gus Ud mungkin tidak dosa. Mengapa kok tidak dosa? Karena bisa jadi Gus Ud niku tahu uang yang akan beliau ambil itu sebetulnya uangnya siapa. Misal Zaid sedang mengantongi uang 10.000. Gus Ud tahu lek pancene dhuwit sing wonten ndek sake Zaid niku asale oleh nyolong. Ngadani tiyang jenenge Sri. Akhirnya nang Gus Ud dijekek, sret dikembalikan kepada Sri. Nopo itu salah kalau memang Gus Ud itu tahu. Lah sementara kula ambek sampean ndak ngerti lek dhuwit niku asale teko ndi. Lah lek wis ndak ngerti asale dhuwit teko ndi ya ndak oleh njekik ta. Lek niki sing kula maksud, apabila kita sedang melakukan satu perbuatan yang dianggap dosa menurut tingkatan kita masing-masing niku koyo ngoten. Lek wong-wong goblok kaya awak-awakan ngenten niki nggih nuwun sewu. Moro-moro nglakoni kaya kelakuane Gus Ud yo overdosis. Lek overdosis ndak kuat, Bu. Ibarate motor ban cilik ceri dimomoti-momotan bobote 20 ton. Sing mestine kalau 20 ton itu mungkin kekuatannya kontainer. Niku dimomotno nang ceri, ya meledos bane karena bukan kelasnya. Lah kula ambek sampean sing kadung melakukan satu perbuatan yang kita anggap dosa menurut kita. Itu dawuhe Ki Musannif fala yakun sababan liyasika, jangan sampai perbuatan dosa itu tadi nyebabno kula ambek sampean dadi wong sing putus asa. Tuh awak iki kok nglakoni dosa sing iki, napa mawon dosa pun? Mbok ngakali wong, mbok mateni wong, mbok sing istilahé sakniki selingkuh atau lain sebagainya. Yang mana sebetulnya itu tidak kita sengaja. Maka perbuatan kita yang salah itu jangan sampai menjerumuskan kula kali panjenengan sampai kula kali sampeyan iki putus asa wis. Berarti aku iki ndak iso istiqomah nang ibadah. Ojo sampai ngot. Tapi ingat, bukan berarti sampean boleh melakukan dosa. Setelah melakukan dosa sampean tetap tobat nang Gusti Allah, mari ngono nglakoni dosa maning. Nggih mboten oleh, lek duwe keinginan yang seperti itu enggak boleh. Maksudnya, lek kadung ketiban nglakoni dosa, sampean ojo putus asa, jangan punya perasaan bahwa saya ini nggak bisa istiqomah, jangan. Sampeyan tetep mawon pun masih mari nglakoni dosa gede, ya Allah, wis njaluk sepura nang Gusti Allah. Ojo putus asa. Soale lek sampeyan niku putus asa, mari nglakoni dosa terus mandeg grek, ndak ibadah. Ini macam-macam lah. Niku malah sampeyan tambah rusak. Wonten kanca nun sewu konco-konco mulai menginjak masa remaja sampean biasa dadi wong banci. Padahal cara agama banci niku al-mutakhon
nisina minan nisa wong sing mento-mento dadi wong lanang, dadi wong wedok, al mutakhannisina minar rijal. Wong sing mento-mento dadi wong wedok teko wong lanang niku hukume haram. Lho lek wis kelakuane haram niku ojo sampean terus putus. Aduh, dosaku kakean aku iki. Aku mulai sik cilik awakku iki bencong. Ndak iso waras rasane aku iki. Lho ojo ngono. Tetep usaha sampean. Sopo weruh sampean niku waras. Waras ndak waras niku urusane Gusti Allah. Kewajibane sampean hanya bertaubat. Sebesar apapun dosa yang pernah kita lakukan, sampean ojo putus asa. Senajan wong sak alam donya iku ngerti lek sampean nglakoni maksiat, sing penting ndek ati ojo sampai duwe kepingin mengulangi perbuatan maksiat itu kembali. Satu, yang kedua panjenengan kudu niat tobat. Pokok duwe ngoten tok kula mbek sampean insyaallah selamat. Bi antak takida sampean katakan bi sababi suduri dzambi anna usulal istiqomati laka mustahilun. Lek aku wis nglakoni dosa koyo ngene iki rasane koyo ndak iso aku istiqomah. Mokal awakku ki bakal istiqomah. Lek wis ngono tak mesisano ae. Fayahmiluka dzalika ala taati ghairihi minadz-dzunub. Maka keputus asane sampean iku lek sampean turuti akhirnya sampean niku iso nandangi dosa sakliyane sing mang. Mergane jenengan ojo sampai putus asa. Lek panjenengan putus asa, waduh. Belain saestu belain. Wa hadza ghalatun. Niku keliru. Panjenengan niat katene tobat, wis. Jare arek sing banci mang. Aku niat wis katene tobat, aku ndak bakal ngelakoni banci maning wis. Ndak katene dadine bencong maning wis. Tobat. Pancene duwe-duwe. Mari tobat, sembayang yo dicangkepi, posone iki dicangkepi, sembayang Jumat yo sembayang. Krana duwe-duwe akhire nang Mekah. Gletek mulai teko Mekah awake penyakit benconge pamit kumat malih. Lho Mas yo pun kumat malih koyo ngeten, sampean ojo putus asa. Punten ingkang kathah nggih dumateng para pemirsa kula mboten niat nyentok panjenengan. Ini hanya sekedar contoh. Napa kok ndak oleh putus asa? Lan putus asa niku kok keliru nggih. Li annal istiqomata alal ubudiyati la yunaqiduha fi'lu dzambi ala sabilil faltati wal hafwati. Krono lek dipikir-pikir sing temenan, istiqomah nglakoni ibadah niku enggak ada kaitannya dengan tergelincirnya kita melakukan sebuah kesalahan datang Gusti Allah. Mboten keliru. Bener mawon kula mbek sampean, mboten luput saestu. Salah sampean ku lek luput nggih, lek sampean niku ndak apa jenenge putus asa. Salah sing nglakoni dosa, ibadahe leren. Apa sing digawe nutupi? Ibarat wong tembel-tembel. Umahe wis growak, ojo dijarno growak. Apa maning growake kate ditambahi. Sing growak biarno growak, sampean golek dhuwit, engko lek oleh dhuwit tukokno wedi, digawe nembel sing growak niku wau. Ngoten. Iku jenenge istiqomah ibadahnya tetap jalan, masih sampean keplecuk titik wis iku urusan mek Gusti Allah. Sing penting aku njaluk sepuro, lan aku ndak niat nglakoni dosa. Wis ndak niat nglakoni dosa. Mosok katene elek wong ndak niat nglakoni dosa. Biyen niku preset, biyen saiki. Wah, guneme wong syarat-syarat ngrasani sampean, sak kersa. Malah alhamdulillah lek sampean niku dirasani wong. Apa ibadahe sampean tetap jalan? Sampean maksiate wis leren, sampean wis tobat nang Gusti Allah, lek wis tobate diterima, ditambahi wong ngrasani sampean. Alhamdulillah. Napa dosane sampean tambah entek, ganjarane wong sing ngrasani niku mara numplek-blek nang sampean kabeh. Menak tok punan mergane dari satu sudut kalau kita merujuk pada pengajian yang telah lalu, kemanapun kita pergi, dimanapun kita berada, tingkah apapun yang kita lakukan, posisi apapun yang kita terima, kula mbek panjenengan kudu tetep madhep datang Gusti Allah ala sabilil istiqomah. Nggih, wis aja ngreken wong. Jarene dawuhe Allah Subhanahu wa taala wonten di ayat suci Al-Qur'an. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduhan nas wal hijarah. 'Alaiha malaikatun ghiladun shidadun la ya'sunallaha ma amarahum. La ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Sing paling penting niku njaga awake dhewe. Ya apa? Sing sekirane awak niki ngalor kepethuk Gusti Allah, ngidul ya kepethuk Gusti Allah, ngulon ngetan mendukur meningsor ya tetep kepethuk Gusti Allah, artinya kelawan ibadah nyembah datang Gusti Allah. Ya kula ambek sampean nglakoni maksiat tumiba sepisan dirasani elek nang wong akhir kapok. Tak ngono awakku elek. Mesisan wis tak get-getno lho. Ojo, Cak. Iku jenenge putus asa. La tai'asu mir rauhillah. Innahu la yai'asu mir rauhillahi illal qaumul kafirun. Putus asa jiku jenenge nang rahmati Gusti Allah. Ojo putus asa. Iya lek kiai iko masih mari nglakoni tobat, masih mari nglakoni dosa iso tobat. Lek koyo awak-awak niki lho. Sampean niku ambek menungso yang mana saja sama. Podo. Enggak ada kelebihan yang dimiliki oleh mereka, enggak terpaut derajat yang kita miliki dengan mereka. Podo do. Kita didik. Ati kula mbek sampean dididik. Lek mendidik ati niku ojo ngreken wong. Malah dipunaturaken dateng setunggale kitab nggih menika tafsir Al-Qurtubi. Maknane ku anfusakum wa ahlikum naro nggih menika ya ayyuhalladzina amanu saddiqu billahi ta'ala wa rasulihi wa adibu anfusakum wa alimuha. Awake dhewe tok sing dicekeli, duduk wong liya. Lah napa kula mbek sampean ribut wurung katene tobat mergo dielokno wong. Ojo ribut-ribut. Ojo sumpak-sumpak. Ojo susah-susah babano kono wis. Sing penting awak dhewe slamet. Ampun, Pun. Nomor 1, nomor 2 keluarga-keluarga kula mbek sampean dadi wong slamet. Nek sampean putus asa mergo nglakoni dosa, ajur aku ambek sampean ndak bakal mlebu nang swarga. Salah wis awak nglakoni dosa, ibadahe mandeg, dosane tambah, ibadahe ndak ana. Ya napa sampean? Dadi al-istiqomah alal ubudiyah, istiqomah datang ibadah la yunaqiduha. Li'annal istiqomata krana sakduhune istiqomah alal ubudiyati ing atase sifat dadi kawula. Kenek dimaknani ubudiyah sifat dadi kawula nggih kenek. Ubudiyah dimaknani penggawe ibadah nggih kenging. Soale lek jenenge wis dadi kawula nggih nggadah kewajiban ibadah datang Gusti Allah. Iku layunakiduha ora melawani apa al istiqomah ha ing al istiqomah apa fi'lu dzambi ala sabilil faltati. Fi'lu dzambi nglakoni dosa ala sabilil faltati ing atase dalan luput wal hafatilan keplecuk idza jaro arikalane lumaku al qadru apa pasten alaihi ing atase abet bidzalika kelawan mungkono-mungkono fi'lu dzambi. Ngoten ndak berlawanan. Sekali-kali nggih lek pancene awak niki nejo elek. Wa inna ma yunaqidu ang pastine melawani. Ha ing istiqomah al israru apa netepi alaiha alaihi ing atase dzambun. Wal azmu ala fi'lihi lan nejo ala fi'lihi ing atase nglakoni dzambun. Tanian ing dalam ambal kakang pindho. Fal wajibu mongko tae kang wajib alaika atasku antatu bayan totobat sira ila maulaka maring bendoro sira Gusti sira. Wa tarji'alan bali sira ilahi maring maulaka
walatai aslan ojo putus asa sira min rahmati saking rahmati maulaka. Istiqomah niku mboten bertentangan kali nglakoni dosa mek sekedar ala qadril hafwa, ala sabilil faltah, ing atase dalan keplecuk, ndak sejo saking wis nemene mendodoki syahwat di ati, kepingin nglakoni dosa sing koyo niku syahwat, lek atine ndak kepingin. Terus sampean balik maneh nang ibadah ndak apa-apa. Lu sing bertentangan karo al istiqomah ala sabilil ubudiyah niku, alal ubudiyah niku nggih niku nglakoni dosa sing isror. Isu ibadah, bengi ibadah isu melanggar. Bengi ibadah isu melanggar. Bengi ibadah isu melanggar. Ndak ana lerene blas. Niku sing berlawanan karo istiqomah. Nek sampean nglakoni mek sekali-kali terus sampean kate putus asa yo eman. Ojo putus asa. Nek kula mbek sampean niku putus asa kan berarti kula mbek sampean niku kalah karo setan. Inna syaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwa. Setan niku kangge kula kale sampean itu adalah musuh. Musuh setan niku, Pak. Wah, lek ana pengajian ditakoni, Pak, sampean kenal napa mboten teng setan niku, Pak? Bu, jawabane, mboten. Ngene. Nang setan ndak kenal. Tapi lek dibukai subuh kongkon sembayang ndak gelem. Sing ngongkon ndak gelem digugai subuh iku apa? Jawabane iki setan. Ya wis, berarti setan niku dulure. Mila mantar muga kula ambek sampean iso dadi wong apik, Pak nggih. Ayo ndonga nang Gusti Allah, ndak ana sing iso ngowahi ati kula sampean. Iso dadi wong apik asale teko elek kejaba Gusti Allah. Lek pun Gusti Allah sing ngowahi, wah. Iso berubah. Gampang owah. Tapi lek Gusti Allah ndak ngersakno lah niku sing repot. Ndak kena dicongkel kekarwane Gusti Allah iku, Cak. Melarat katanya nyongkel kekarepane Gusti Allah. Nomor setunggal. Jadi yang bertentangan dengan istiqomah niku nomor setunggal netepi nglakoni dosa. Nomor kali wal azmu ala fi'lihi sanian. Di ati ini kok si ono rasa kepingin nglakoni maneh. Niku jenenge ndak istiqomah mpunan. Dadi le ono wong nglakoni dosa tapi ndek atine pancene ngarani kepingin kapok tenan. Kepingin ndak balik temenan, niku ndak bertentangan karo istiqomah. Sik tetep sampean niku diarani istiqomah. Lho lek ndek atine sik nyereng, oh. Soleh titik aku rek nyolong rek, tak tambahi meneh wis. Aku tak ngapik sepeda motor pitungkas lah. Niki sing bahaya niki. Lek mboten gada azam, mboten gada sejo kepingin baleni maneh kelakuan dosa ndak apa-apa. Tetap sampean niku diarani istiqamah. Innal ladzina qalu rabbunallahu tsumma istaqamu. Tetap panjenengan diarani wong sing istiqamah. Allahumma amin. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati, dadi fal wajibu alaika. Mongko utahe kang wajib ing atase sampean niku antatuba ila maulaka. Sampean kudu tobat nang Gusti Allah. Kudu tobat sampean nang Gusti Allah wis. Wa tarji'a ilaihi lan sampean kudu bali datang maulaka. Walatai asmin rahmati lan sampean ojo sampai putus asa saking rahmati Gusti Allah. Insyaallah pun, insyaallah selamat. Niku tok pun carane. Nek sampean sampai putus asa, bahkan diterusakan datang Kiai Musonep fakot yakunu. Mongko terkadang ono apa dzalika mengkono dzambun ono iku akhiru dzambin akhire dosa kudira kang den pasti apa dzambin alaika ing atase sira. Mungkin bisa jadi dosa sing sampean lakoni tepak dina iku adalah dosa yang terakhir. Dan insya Allah sampean tidak akan melakukan dosa kembali. Lek wis modele koyok ngeten, lek sampean katene nerusno kelakuan dosa,
Apa sampean ndak rugi dhewe? Nuwun sewu, memang sulit bagi seorang manusia untuk menghindari perbuatan maksiat datang Gusti Allah. Tapi senajan pun sulit menghindari dosa saking Gusti Allah, nah kita kan ndak tahu bagaimana takdirnya Allah tentang diri kita. Apakah kita ini ditakdir dari menjadi orang ahlul jannah, kula panjenengan boten semerap? Apa ditakdir dadi ahlun nar? Ya ndak weruh. Padha-padha makhluke pangeran, Pak. Lek kiai iso tobat, ustad iso tobat, santri iso tobat, manusia-manusia yang lain iso tobat. Apakah kita, orang-orang yang kecil ini juga tidak bisa bertobat? Mboten iri sampean kaya ngoten iki. Aja ndelok keuripane wong-wong dukur tok, wong pangkat, wong kuat dene niku padha haknya dengan kita. Jadi kita harus berlomba. Monggo kula panjenengan niru para ulama. Monggo kula panjenengan niru para habaib, niru para masyayikh, niru kiai niko Kiai Khalil Sidogiri, Kiai Abdul Hamid Pasuruan, Habib Ja'far bin Syaikhon, sedaya para ulama kabeh wis kiai pun dimawon niku ayo diturusi apike. Lek sampean ngarani wah lek kiai sembayang tok ya pantes yang pancene wong gedhe lho. Urusan ibadah kepingin dadi wong sing oleh ridani Gusti Allah bukan hanya haknya orang besar. Bukan hanya haknya seorang kiai lah, taruh katakan begitu. Ya milik kita bersama. Kalau orang punya ilmu bisa bertaubat kepada Allah, napa kula mbek sampean kate ndak iso? Iya lek punyai rek cedhek nang Gusti Allah, bendino iso maca Quran, lek aku bendino ketekeran digoceng wong lanang ini lho. Ojo ngoten ndak ilok. Mengecilkan diri sendiri itu enggak boleh. Kudu optimis, kudu kuat pendirian bahwa kita ini akan mampu bertobat seperti para kiai. Kita akan mampu bertobat seperti para ulama. Ngoten, harus ada kemampuan itu. Kaya arek sekolah madrasah, utak ndak mlaku, pancene utakku tumpul. Babah wis leren, lu aja ngono. Tumpul niku lha ndak digawe. Koyok lading, mboten nate disah. Tumpul. Sampean duwe lading tumpul tambah meneng. Meneng wis aku ndak tantang gawe ladinge ndak makan. Meneng ae wis. Lek sampean meneng terus sampean ndak nglakoni apa-apa. Tapi lek sampean terus nandangi, rumoso ladinge ketul diesa sing landhep, digawe bacok, digawe tandang gawe enak. Wong barangan tiyang duwe lading landhep niku mboten moro-moro landhep, ya disa-dhisik. Wong bersih ahli tobat iku ya ndak moro-moro dadi wong apik. Berawal saking kotor, berawal dari tidak tahu menjadi orang yang tahu. Setelah tahu dia punya dosa, minta maaf kepada Allah. Mari minta maaf, kita bertaubat. Kalau mereka berjenjang, kita pun juga berjenjang. Lek wis padha-padha berjenjang, ayo bareng-bareng usaha. Kira-kira bareng-bareng besok melbu nang panggonan rahmati Gusti Allah, insyaallah jenenge swarga. Insyaallah niku. Sing dikenal nang Quran niku jarene swarga jenenge. Perkara jenenge napa ndak penting, sing penting mandar muga kula kalih panjenengan niki mandar muga kelebetan saking golongane alladzina an'amta alaihim. Tergolong golongannya orang-orang yang telah diberi nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala, bukan tergolong dari manusia-manusia yang terkutuk dan dibendu oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin, amin ya mujibas sa'ilin. Wayak balu lan madhep alaika ing atase sira apa al maula Gusti Allah bendoro pangeran ba'da dzalika ing dalam sakwise dzambi bitaufiqihi kelawan pitulunge al maula wa ihsanihi lan gawe bagusi al maula. Lho niki sampean mari nglakoni dosa Gusti Allah mancer nang sampean arek iki tak dadekno sing apik. Lho kan eman lek kula mbek sampean moro menang putus asa. Mari kita lewati hidup kita dengan penuh keyakinan bahwa kita ini masih akan menjadi orang yang baik. Jangan kita isi kehidupan kulo kali panjenengan niki
dengan keputusasaan, utawa kekecewaan, kekesalan, kemarahan, kedongkolan. Ojo. Utak niki monggo kita isi dengan keyakinan bahwa Allah akan mengampuni dosa saya. Utak niki monggo kita isi dengan keyakinan bahwa Allah akan menerima taubat saya. Dan saya akan tergolong menjadi orang yang mendapat maghfirah dan ma'unahnya Allah subhanahu wa ta'ala. Astaghfirullahalazim. Innahu kana ghaffara. Allahumma la mani'a lima a'taita. Wa la mu'tiya lima mana'ta. Wa la radda lima qadaita. Wa la yanfa'u dzal jaddi minkal jaddu. Allahumma anta rabbi. La ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka. Insyaallah lek kula kali panjenengan dadi wong sing akalnya mboten putus asa. Hari-hari kita isi dengan keyakinan bahwa Allah akan memaafkan dosa-dosa kita. Kula yakin kula kali panjenengan bakal tatos yang engkang mati ni mati husnul khotimah bareng para karo alim ulama, bareng para karo as-siddiqin wasyuhada wassolihin kelawan niatan nuruti perintah Allah lan perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati, namung mekaten nggih. Ngaji kula niki mandar muga dadi ngaji sing manfaat kangge panjenengan, terutama nggih kangge awak kula dhewe. Kalau orang lain mendengarkan kata-kata saya perasaan, kula dhewe nggih kudu perasaan. Sebab masih kula ngomong niki kula ya butuh selamat. Butuh asal rahmati Gusti Allah. Sakmenten ingkang saged kula aturake, salalu putih kula njaluk sepura sing akeh. Hadanallahu wa iyyakum wal afwa minkum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.